Mbah Kemi. Guys. Berapa kilo Mbah Kemi? Gua 5 kilo. 5 kilo. Berasnya apik, Cah. Berasnya. Oh, berasnya premium kok, geng. Premium nih. Berasnya premium, guys. Iki mak bagian perbumbuan kok mak. Chef. Jangannya kok ndek mak sedep, Mak. Iya. Tak gadoni sedep kok. Sampai entek aku. Mak iki nek masak mirip ibuku, sedep ngono. Iso, sak ngok ngene, guys. Sak ngok. Wong akeh iki. Taune sak. Ya, Mbah. Berase di segone di nganu bae, guys. Ngem dibaleni neh, Mbah. Engko dianune neh, karone neh. Berase apik, Cah. Apik, guys, manu, Mbah. Loh. Tapi nek masak akeh yo tetep di blender pemesan. Jika barang dhisik kok ngono kok. Tentang sana. Tidak, sama. Rempah-rempah pemirsa serai, laos, jahe, daun salam, daun urut, jeruk urut. Biar panas ya pemirsa, biar enak, biar mantap. Uyain nang jero tak kene. Ala iki dhisik tunggang. Ayo mambu ora teko kondi iki. Semegrak, guys. Nek bagian semegrak. Semegrak. Tapi ya rumah belum. Makan ora kelas ini? Makan. Enggak. Mambu iki lho berarti ya wis jos tenang. Ya tak gongso sampai tanek ya pemirsa. Ini tak kelek lah saiki lanjut. Kok nek misalnya kurang ya, Pak. Asli. Hati-hati nek kelan mak nih jangan asin-asin. Jote keluargaku orang ngarani nek asin pemirsa ya. Apa sih? Tapi ana sing ngarani jangan nek mak nek iwake asin jerene. Kadang-kadang ambek Mas Ferry no. Mas Ferry. Wis kaya terserah apa mbok ngomong apa kaya terserah. Jote keluarga kabeh nek mangan ora asin. Hukum pasti. So, pas kelikur. Gua bilang asin yo gak apa-apa. Blok kan ngono. Lu ngungkep pemirsa iki. Iki kabaran. Enak le, aku yang paketan le. Kudu lemot. Ngolah malih. Iki gawe pira Mbah iki? Likur. 20. Wis ganti tutup. Tampah mengganggu. Wis didandangi engko nek digladah apa. Ditutupi ya. Nanti lanjut pemirsa sepatnya sih yuk. Kurang sedikit. Error. Error ki yo pokoke. Pokoke, guys.
gawe selikur alias 21. Ini kok bek lali kowe? Ini kabeh wis pokoke di TikTok ngono kabeh. Saya masak iki. Saya tukang masak. Ya noto leh kowe wong masake aku. Ora maksudnya kuwi bagiane. Ndekne FYP sampai 800. Alhamdulillah. Jos. Voting kok. Pokoknya jangan bosan-bosan ya nonton Mai. Oke, siap, guys. Mateng, Bang. Guys, ki nganu guys, wis karek. Jangan nih. Gue dari Neis. Coba ayo mau ya. Yo. Iya gini. Ada maknya di tempat ini. Lebat ya, Gue. Ini tinggu mangan Pak. Dalam, Mose, ibu krater. Nek no. Iya. Jangan ada kan Mbak panci kan lho. Cekus. Ini gak usah ya. Gak usah. Panci kan andeng koran lah. Lah kuwi? Iki. Heeh. Heeh. Pakai matang langsung. Nah, Lami cimi. tutup ya Mbak soalnya celutak Mbak kucingnya. Wah, lebokno kono pisan. Tutup endi? Wis ngono ae gak apa-apa tutup. Aku wedi kucing. Kan tapi gak ngronggonge ya. Kei. Segone kan lah. Wis nek segone gak arah nek wong atus. Terus kita lanjut. Heeh. Kita tunggu makan bakso. Lah sing nenek tukang sego ki ngene sapa? Jangan. Sebelah kami ya. Iku sing adem. Yo, yang mbakmu rongsok kuwi. Tak pasti ki birene mak. Kuwi ora sambok plastik gak apa-apa nek Mbak Mur mbek Damis sak pas ku, Mbak Damis. Yang tak pasti kurang ngurus ya. Kowe nek Mak Damis mbek Mbak Mur nah ya ya. Yo. Ora usah dilebok tokno panas soalnya. Nuwun. Bahkan ini, Mbak. Mbah. Mbak Kem. Turu paling Mbak. Siapa dah? So. Kau tak salingan ya, Kak? Jangan nak bolot deh. Iya. Lode, Mbak. Segone. Segone gak usah di. Gak usah kok jangan sih. Jangan apa gimana? Jangan Sok. Aduh sobat. Enggak. Permune jagung. Wong turu sak siran. Tutupi pura iki kok anu lho. Tutupi ya. Makasih Mbak Isma. Oke. Rezeki akeh lancar. Amin. Sehat. Nggih. Aduh. Siapa nih ini? Ini Mbak, metokno rini Mbak. Padha ae kalau sing kel. Kono ambek sego. Ya. Kan kene iki pulang di rumah sih. Iya, Mbak ya. Ya, wis padha ae. Tak jarno. Yuk, Mbak ini ya. Mbak Rini. Gas. Mbak ini sedikit mulai.
Ini. Angger mulai ya mene oring. Ora udah mau. Oh. Emak-emak aku. Oh, beli main. Yo. Jangan netok, Jangan netok. Heeh. Makasih. Oke. Matur nuwun, Mbak. Ya, berarti guys gue Dek Yola. Hop, ngono sik. Assalamualaikum. Mbak niki pikantuk sekol saking merah, Mbah. Teh miki nggih bejo nggih. Yola teng pundi? Medamel. Apa, Mbak? Dek ya. Tetap semangat, ojo lali lek keluarga Mas Kodung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.